Pri Mbak Mimin Mbak Eka. Iki Winong karo Murni ya. Monggo Mbak Winong kae Mbak Murni jumeneng bisa. Winong karo Nduk Murni. Pripun, Mbak? Cek timur-timur. Generasi sinden masa depan milenial. Nah, suarane gumun kula Klaten kok generasi sinden rada jan pripun ya? Anu ragi randat timbang wilayah sanesipun. Nggih. Cekel gawe Jawa Timur. Nggih. Kula dereng turun tangan kok niki soal. Weh, Turun tangan terus arep ngopo? Ya di bibit-bibit sing iso diolah ngono lho Nduk, maksudnya punya passion di seni itu yang mana ngono lho Nduk. Dadi diarahke. Soalnya ora bakat ya ora iso, ning ra iso dibudidaya. Sing penting iki tresno sik kok, Le. Seneng sik marang budaya. Gendra, aku nyawang apa nyawang Winong to, Le? Kok terus Le ngemati kok tenang. Nyawang bundai lho. Semangat, semangat. yes. Kok bundas. Mriko Mbak Eka ya diaturi jumeneng piye. Lah kene kok ya Jenenge trio Kawah Hadi Hari-hari kok. Wah, trio apa? Kawah hari-hari. Kawah di hari-hari. Monggo, jan yo tanjake Mbak Eka. Lah jeno, apa dadoh kok. Dadah. Nggih, enten dawuh menapa, Mbak? Nggih. Anu sapa Mas Petro. Ngantuk ya. Ngantuk ya kok Mbak anu satu. Nggih. Monggo sak paring-paringipun. Nggih. Ngaturaken menapa? Caping gunung. Oh, caping gunung, nggih. Digarap wong telu. Semangat lho Mbak, jatahku gurami barang wis tok pangan kok ya. Apa? Jatah kula maem ya dimaem Mbak Eka ya ora apa-apa. Lah kencot wetenge. Kencot iki luwe. Kencot iki keleh banget. Ngeleh. Luwe. Monggo. Ayo saka sing sepuh riye. Oh, sing sepuh. Dwija, sang Dwija. Dwija. Sabar. Ora wedok. Wedok no. Saben bengi
ringih-ringih. Nyawa suaranya wis papan mas Apaan? Apaan kali? Rasa jemblengke Menyaket. menikmati. Mboten saya dijembengke pun niki pun. Jembleng. Wow. Ya Ganti Jajahe niki penake ya. Iya. monggo mau. Baik. purun Ya. yen memajang hamong karo janur kuning janur kuning janur kuning Angger lek ngono aku ya do keseng-keseng ngomong sak ngene. Ayo kentung. Mbak Mimin tong kentung. Ayo diayai mindole. Wah, glundung itu. Entep ono Kok ngrame. diglundungi. janur kuning So nyendal-nyendal ya lek Nah, suara. sing penak ya disendal-sendal. Tur Mbak, Eka termasuk wong wedok sabar tabah lho. Lah ngapa? Mongso mbediding adem dhewean barang ya ora kok kudu Lah iya. golek ngono lho. Aku iki aku Ngono kok. tak tepake awakku dhewe padha wedok. Nggih, kula tepake awak kula dhewe kula nek adem gek kesel ra ono kancane, duit nyekel. Nggih to, tempat tidur sunda telu. Ini nek ra ono kanca turu ra nggih padha nglakoni to tak tepake Lah awakku dhewe ngono lho. Mbak. wiki omah apa omah jangkrik ya kowe kok sundul telu. Lah sing ngomong turu dhewe iki ya Lah iya, sapa? kadang ada hal yang kurang dari kita. Oh Mimin kae laris banget. Oh kok disenengi para ngene iki. Ning kok durung kawengku dening kakung ngono ki rak ya mesti kaya aku ya ana kekurangane to menungso. Kekurangane akeh ora iso Lah digunakake. iya bondo wis turah-turah apa turah-turah kabisan ya wis ngumpuni. Delalah kok ya ada satu sisi sing burung lengkap kan. Ya kabeh iki gampang omong karek nglakoni. Lah iya ya, Mak. Manut garising Gusti. Mula kok boke mi jenenge anggone Mbak Mimin. Ayo. Rekane ngeteri Lah duren. nggih. Durian jebule kok ya. Belah duren. Alibine nggih bakul duren, malah ngresake sing arep tuku. Monggo Mbak Eka. Apri. Ya. Guna Pri, Bang. iki mau penyanyipun Pak Ustadz Sri Setyo saka Pondok injih. Pesantren Al Falah Mbaki Mirsani. Sukoharjo ya kepareng Berkahi. Alhamdulillah. Bijang Sembah- apa, Pak? Sembahan pun Pak Ustadz, ngapunten dereng saged nyengkuyung panjenengan. Iya. Janipun ya sampun kapang pengen ngasuh kawruh, pengen nguti ilmu kula menika. Ora mboten namung buru seneng kula menika pun pengen ngangsu kawruh ngoten lho. Pengen ning pondok lho, Pri ya pengen Mas Bo Emis nyerek-nyerek apa? pengen diasinke ngono. Ning pondok iki ra mung yasinan ya Fatihah barang apa komplit lho, Mas Boim. Ayo Lek, Ya kecitan. iki Min. Capitan. Pacitan serwi jana
Suarane Dwijo ki apik Apik banget. banget. Ben ae dilanjutke wae. Bisa no. Mula panjenengane Bu Warsini menika nek ora Mbak Mimin ora. Cih, sinoso wonten bintang tamu kathah ngoten ning adolipun juru kuncinipun mriki nggih kula menika. Bisa, Oke. percaya. Juru kunci. Juru kunci kan sing wis paling tuwek dhewe. Oke, anu niki Mas Jalu enten salam. Pripun, nggih? Saking Mas Gidung Semarang. Wah, nggih. Nggih, Matur Pranugi anu niki sapa para moderator channel ki Nggih. enek Romo Ucok, Tarno Tania Jaya pacarmu. Kuwi wetok ki anu ki lho. Omongke karo Mimin gendakanku kae mbok yo aku dadi salam-salamke. Oh, Mas Tarno Tania Mas Jaya. Tarno Tania Jaya. Pulsanipun pun telas Mas Tarno. Ndak ling sifak. Ling sipak Mbak nggih. Mei, Mbak Ratnawati lho, akeh banget lho. Mbak Sundari. Niki Mas Mbak Mimin. Nggih. Iki Mas Mul iki ora muncul iki gara-gara darah tinggi Wisnu mumbungi gitu. Oh alah. Oh, gesot. Wisnu kae lho, Oh, lah tak kira iki. Wisnu niki apa Wisnu pundi? Wisnu sing niki. nika sing Oh, Wisnu nika. tukang heboh. Ora Wisnu kuwi to le, tuas. Pancen jenenge Wisnu iki pancen Nggih kok. Wis. Wis kulino nderekke Pak Mul mbok wis ngerti cak-cakane lagiane piye ngono ki dadak ngajar ke bocah. Lah iya, kaya ngladeni agak sedina rong dina nek Jakarta Kalimantan ngendi wis kok. Lha kuwi ndene lambe satu mangkari sak merang. Pejaya lek pejaya. Pateni piye? Lho aja. Ayo. Ayo lagi Min. Panas. Tak kira mikir kolu. Dan Terus Dwijo kok. ora coba tak jajal swara lenang yo ngopo Mbak Mimin. Coba. Oh, selamat loh. Ah, coba. panas sudan Beda. udan panas Lanang. Tenang. haling-haling Beda. capek Tenang. gunung Cengkok anu kan lek kirek keplindes truk kan ya. Lek Pak. Apa yo Eh, enak? Pak, mau Mbak Eka. dibenin ngono. Misowa sing ndangake mardang. Ya Allah. Sekecake. Anu rine disisihke lho, aja katut lho. Arep kok. Heeh. Caping gunung ya Mas. Ya. Nadyan wadon sarta lanang hinumane banyu bening. Ya. Monggo. Dek jaman bejuan jer kelingan tak openi neng saiki ana
Mbak Eka biasanya roke. Wih. Diroke. Oh, sakniki handro kok mboten. Oh, androk. Iya. Sakare bisa Ayo Mbak Mimin goyange. gunung tak jagung jagung yen mandang tak sili capen gunung. Oke, boyo. Rok tangan rokeri tangan ini. Rok tangannya guring ini. Apa? Rocker. Roke bablasnya getok, Mas. Rocker batas gitu. Bablasnya getok. Oh, neng gitu. Oh iya. Siap. Nadake sing ngedram barang ki mau lho. Mumpung najane sing ngedram. Iya. Ket apa Bu? Neng omah kulino nuduki umban. Dadi Tur niki wae sing ngedram rambut gaya apa-apa to ket mau ngopo? wong maju mundur lah. Marake semangat kanca-kanca kok. Oh nyepake anu wayang ya ora bener no iki. Neng aja salah lho. Aku dhisik sering dijemput nggo sogun. Nggo rangsel. Oh, jaman kae lho. Zaman nalika semangka. Zaman semangka jane dudu sampean. Sapa? Sing dikarepe kae lho, sing mbengi ya ketua. Ya ampun, padahal dhisik jek kaya wong Somalia lho. Cepelek. Tak buktine Mbak Apri biyen. Nggih ta kulino ning galengan ngopo kae? Karo boke nang goncengan lah jan. Ngono kan anggere goncake gocekan sing kenceng lho, Kak. Iya, Mas, kurang maju sithik. Iya. Alasane engko ndak tiba. Sekar bisa Ablas ketok.
Tarik ya. Ya Mas ya. Jangan kadang janji Mas, aku menggoda. Jan. Wah, Jan. Tepuk tangan kagem Mbak Eka, Cok. Sampun, mangga. Nggih, wah anu. Ngapa kok? Oh, sik. Lungguh iki lho. Lek men- Mbak Winong, Mbak Murni, Mbak Ani ngajeneng Zan. Suka aku ini. Mbak Ani ki Gebroke sisan. Mbak Ani ki ajeng ngerok niki nggih. Pokoknya Mbak Sri sisan. Geno. Jangan marah, oh sayang, malu dilihat orang. Iki Mas Mul monitor lho. Pak Mul, I love you. Gak boleh nakal ya. Pak Mul, jangan marah lagi, kasihan Wisnu dari tadi gak mau tersenyum loh Pak. Wisnu ki bojomu sing kono du Oh, Wisnu sing kuwi. kene. Ayo Dek, Monggo Dek. diwongke sisan. Dek Minang, Yo, no anik ya. Ya. nak Olip, ayo. Iya. Ayo. Ayo ta Mak. Kualat. Wis aku tak turu nang kene. Ngaturaken menapa Mas Pedro? Liwong, Mbak. Oh, lewung. Rock Lewung. nggih. Garapan rock nggih. Rok kabeh. Kula mboten nyanyi mawon nggih swanten kula sampun serak. Oh, serak. Dari profesional. Jare tesih to. Jare kompresonal. Anu pita suara kula menika lho. Heeh. Anjine towel-towel. Ayo nak, kene saat ya Mbak Ani monggo majeng, Mbak Winong, Nduk Murni. Nah. Ya, mangga. Liwong. Kadang dalang muda. Enggak. Ini nak, Winang rada rene sayang. Awar bude. Jaga jarak. Enggak ya. Coba yo. Masuk. Oh
jedor kok koyo ora semangat ngono to. Piye? Kok suwe kok saya nglentrek. Apa kepengen goncengke aku meneh? Piye ta lek bolamu ki? Sembuh kuwi ora. Marek kendon-kendoni liyane. Kuwi mikir tendane Trengganu 21 iki disewa apa ora? Le, kowe aja ngilani dadaku. Wah, iki. Umpamane aku rung iso ngekeki bayaran tenda, umpamane lho. Aku wis matur karo Mbah Dar, Mbah Mangseng Kuyung. Kok nyengkuyung piye sepuh ki ya kejaba donga mesti probe ya. Kok kowe nyepelekke Mbah Dar? Nah, Nek kowe ngilani aku ora apa-apa, Mas aku wis sembar teratak. Ha, rungokni, rungokno. Mbah Dar lho, kula pun dipal lho, lek rumangsa ora iso bayar teratak lho. Mbah Dar. Wis ayo, sesuk aja ngan pene kudu komplit. Neng ndi? Sing VIP kuwi lho sesuk kok nang ndi. Ayo nak. yo. Sabda Matur nuwun Mbak Eka, Mbak Mimin, Mbak Purni, Mbak Winong, dan sampun pancinipun wonten lepatipun nyuwun pangapunten. Kaliyan kru sound system joglo matur nuwun. Ya, wah, halo kakekne lagi jagongan karo Ndara Sekutrem. Ah, yo ndak nampa duka. Bumi goncang kanjeng langit kelap-kelap katon lirik nincang ing halis sang maweh gandrung sapareng kadul wukir moyat mayit Ndara Sekutrem Gus sajaipun wonten ingkang paduka galih napa abdi paduka kula pun Semar dipun kemarengaken nderek mangertos menapa ingkang dados ruwet petenging penggalih paduka Gus. Iya Kakang. Sejatine aku kautus dening Kanjeng Rama Begawan Manumayasa kinen sowan marang Wa Prabu Basukesti ing Wirata. Saperlu tuwi karaharjaning Wa Prabu Basukesti Sagotra. Nggih. Pancen wong nyambung paseduluran iku penting. Supaya mboten
medhot anggenipun sami kekadangan Gus. Iya Kakang Semar. Apa si Kakang bisa nyejarahake munggo kepiye aluring kekadangan ing antaraning Trah Wirata kelawan Trah Saptawarga Kakang? Mesti kemawon. Semar tasih kelingan sejarahe Ndara. Mula dina iki ora ketang sedidik. Sejarahe kepiye Kakang Semar? Ngeten nggih Gus. Narendra Wirata ingkang sepisan menika jejuluk Prabu Basurata. Prabu Basurata niku kagungan putra kalih jaler lan estri. Ingkang jaler asmanipun Basupati, ingkang estri menika sesilih Brahmaneki. Raden Basupati gumantos keprabonipun Prabu Basurata ing Wirata jejuluk Prabu Basupati. Lajeng dhaup kaliyan Dewi Indradi peputra kalih nenggih Prabu Basumurti lan Raden Basukesti. Sasurutipun Prabu Basumurti lajeng Raden Basukesti ingkang jumeneng nata ing Wirata. Dene Dewi Brahmaneki kapundhut garwa dening Nalendra Giling Wesi inggih eyang sampeyan Prabu Parikenan. Prabu Parikenan kaliyan Dewi Brahmaneki peputra tiga inggih menika Raden Manumayasa ya bapakmu. Lajeng paman-paman sampeyan Raden Manunbawa lan Raden Paridarma. Rening Prabu Basumurti lan Raden Basukesti niku ngrumangsani yen to putra-putrane sawargi Prabu Parikenan niku nggih gadhahi hak praja Wirata. Dasare praja Giling Wesi sakmenika ketaman banjir. Lajeng paman-paman sampeyan Raden Manunbawa lan Raden Paridarma kaparingan kalenggahan ing tanah Gendara. Dene Kang Rama ndika Begawan Manumayasa kaparingan bumi Saptawarga menika Gus. Kakang Semar marem rasaning Bambang Kalinggo nyumuripun kang dadi sejarahe Kakang Badranaya. Yen mangkono derekna sawaning praja Wirata Kakang, kowe lan anak-anakmu aja padha keri. Tak wangeni sakrubing landhian mbok menawa bebaya aku bisa ngayomi. Inggih monggo kula dherekaken Ndara.
Sing